Dumadi pancen dewa weruh sadurunge dumadi. Menawi dewa weruh sadurunge dumadi kula badhe nderek pitaken perkawis sapa? Kula menika putranipun sinten lan sinten ingkang dados kekasih kula pekulun. Sira iki putra ulun pribadi nadyan dumadimu saka kama kang salah. Sira ndak paringi tetenger Bathara Kala. Matur Mbah nuwun Rama Guru. Gandeng weteng kula luwih gondang kula ngelak. Kula badhe nyuwun pangan wonsanipun Kanjeng Rama. Yen sira nyuwun pangan marang aku ndak paringi pangan. Pangan kula ngupadi menungsa kang nandhang sukerta, ya menungsa kang dadi sendang pangruwatan. Cirinipun kados pundi? Tiyang kang nandhang sukerta pulun ngene jajar kala. Yen titah marcapada ndarbeni putra siji, mbuh lanang mbuh wadon kuwi jenenge ting-ting kebanting. Kuwi pangane Bathara Kala. Nggih, kasinggihan. Nomor loro, yen titah marcapada ndarbeni putra, loro cacahe mongko lanang kabeh jenenge kuwi kang sinebut Ugrawang. Yen wadon kabeh kembang sepasang parandene, lamun lanang wadon dana dini. Menika nggih menungsa ingkang nandhang sukerta Rama. Kuwi menungsa kang nandhang sukerta. Ana maneh panganmu. Dos pundi Rama? Yen titah marcapada ndarbeni putra telu, mongko kang mbarep kuwi lanang, kang tengah wadon uragile ya lanang, kang sinebut sendang kapit pancuran. Ih. Ana maneh panganmu. Kados pundi Rama? Yen titah marcapada ndarbeni putra papat, mongko wadon kabeh jenenge Sarimpi, lamun lanang kabeh jenenge Sarimba. Kasinggihan Rama. Ana maneh panganmu. Yen titah marcapada ndarbeni putra lima, mongko lanang kabeh jenenge Pandhawa, lamun wadon kabeh Pandhawi. Ih, Rama Guru. Kathah sanget pangan ingkang dipun paringaken dhateng kula. Mila saking menika keparenga kula badhe tumurun dumateng madya padha padhe mangsan kula sing prayitna mewang ati-ati jajar kala aku jantrawa. Yayi Guru, kula Kakang. Menapa sampun pinenggalih kanthi muluring nalar anggenipun dawuh miwah anggenipun aweh pangan dumateng jajar kala. Kados pundi? Kula mirengaken pangane jajar kala kon goleki manungsa kang nandhang sukerta, ya manungsa kang dadi sendang pangruwatan. Dene cirine yen titah marcapada ndarbeni putra siji, mbuh lanang mbuh wadon niku jenenge ting-ting kebanting. Ora ngaten. Kasinggihan Kakang Pulun. Yayi. Mongko jajar kala niku ora buta. Pancen kaluhuran jajar kala menika buta. Wataking buta. Buta buteng betah anganiaya. Mbuh kuwi wong sendang pangruwatan, mbuh kuwi manungsa kang nandhang sendang pangruwatan. Yen perlu sinten ingkang wajengipun yaksa tartamtu dipun tadah para wangsa. Di titah marcapada sedaya dados mangsaning para ingkang putra jajar kala minggah dumateng kayang klebet para Jawata. Lajeng kados pundi Di? Kakang, menawi mekaten anggen kula dawuh dumateng jajar kala menika lepat. Mboten lepat ning kurang bener. Prayoginipun Kakang sampun ngantos jajar kala menika ganggu damel dumateng titah marcapada. Ngaten Di. Kyai Pramana kedah ngutus salah satunggaling para dewa kita dadi dalang sejati. Awit numpang bumi kurping langit niku sing diajri jajar kala namung dalang sejati. Sinten Kakang?
Kula was namung Bathara Wisnu ingkang pantes dadi dalang sejati. Menawi makaten padha ketimbali Bathara Wisnu pinurih sowan wonten kayiwangan. Ngestakaken dawuh, Dik. Yayi Guru, kula Kakang. Lah menika Bathara Wisnu sampun sowan. Borong anggenipun murba miwah masesa. Wonten menapa pukulun kula katimbalan sowan wonten kayiwangan. Ngene Bathara Wisnu. Sira ndak timbali ana ing kayiwangan ana pakaryan kang luhur kang sira tindakake. Pakaryan napa pukulun? Sira dadi dalang sejati. Kula pinurih dados dalang sejati. Tumuruna marang Marcapada sawana ana ing desa Kedung Banteng engko bakal ngenekake pangruwatan. Inggih. Mula tebakana karang pemane Kedung Banteng mbok menawa paribasan ana getih kang cinilung balung kang tinumpu otot kang sumladang. Suwana ngarsane Gusti Kang Maha Kawasa mamrih para kawula ing Kedung Banteng kabeh tinmurah ayu. Nggih. Lan aja nganti lali. Sinten pukulun? Nganti jimat singsa ngucap pusaka kang ndarbeni nyawa ya kuwi Kakang Semar. Menawi telem katan pukulun keparenga kula badhe tumurun dumateng Madyapada. Iya ya. Dalang sejati tumuruna marang Madyapada sawana ana desa Kedung Banteng ngene. Nyuwun tambah pangestu pukulun. Yayi Guru, kula Kakang, kula badhe memanuki lampahipun dalang sejati. Anggenipun Murakala wonten desa Kedung Banteng. Inggih, sewang-sewangan Kakang. Sewang-sewangan, Dik. Saking pundi niku wau? Aku sowan ana ngersane Sang Hyang Pukulun Bathara Guru. Tinimbalan ana ngersane Pukulun Sang Hyang Guru. Wonten menapa? Napa ndika didukani? Yen didukani luput ndika napa? Napa diparingi ganjaran? Yen diparingi ganjaran labuh labet ndika mungguing kayangan napa? Kakang, aku ora diparingi ganjaran lan aku ora didukani malah ngene Kakang. Ana pakaryan kang becik kang ndak tindakake. Pakaryan napa niku? Aku supaya dadi dalang sejati, supaya nebahi karang pemane para kawula ing desa Kedung Banteng. Oh ngaten. Mula Kakang, ayo derekno aku. Sira ndak kanthi Kakang. Monggo, Ki Dalang, kula derekaken Ki Dalang.
Paduka sinten? Kula utusane Sang Hyang Bathara Guru, dalang sejati ingkang dados cecile kula. Lajeng Paduka kula minangka dados tetuanggane wonten ing Desa Kedung Banteng mriki. Oh, inggih. Menapa mriki badhe ngawontenaken pangruwatan kasinggihan Ki Dalang. Mila Paduka kula suwun rawonten ing Desa Kedung Banteng kula nyuwun tulung kalian Paduka. Inggih. Mbok menawi ing Desa Kedung Banteng wonten getih kang cinirung balung kang tinumpuk otor kang sumladang Paduka suwunake wonten ngersanipun Gusti miwah para kawula ing Kedung Banteng sedaya tinemu rahayu miwah wilujeng menapa ingkang dados jinangka saged kasembadan. Menapa tata caranipun tiyang kang merwa kala sampun mangertos gandeng kula dereng mangertos keparenga badhe nderek pitaken Ki Dalang. Tata caranipun kedang ngawontenaken bakal inggih Sekar Staman mekaten toya sanga inggih Ki Dalang sedaya sabdanipun Ki Dalang kula tansah nyendikani menapa ingkang dados dawuhipun kula boten badhe nukarta kedah siram Jawa wonten Tlaga Madirda meneh mekaten keparenga kula badhe siram Jawa wonten Tlaga Madirda inggih nyumanggaaken Bapak Lurah monggo kula aturi siram Jawa wonten Tlaga Madirda. Matur wontenipun Ki Dalang sejati. Kados pundi Bapak Lurah? Kalenggan menika kula sampun siram jamas miwah uba rampen kinarya strana anggenipun Murwakala sampun boten wonten kecicir mila saking menika Ki Dalang kula suwun enggal miwiti Murwakala wonten ing Desa Kedung Banteng mriki inggih monggo sami nyuwun wontenipun Gusti ingkang Maha Agung inggih Ki Dalang. Nalika kesempatan Ki Dalang sejati arsa miwiti anggenipun Murwakala gamelang Lokananta ingkang minya wonten awang-awang ladrang slamet ungelipun. Gusti Kang Maha Suci. Kula nyuwun daya katenangan katentreman saking panguwasan Gusti Kang Maha Suci. Pinaring kabeh anggen kula Murwakala. Pinaring ana kuwat lan wilujeng anggen kula nyambut damel wonten swasana bebaya ingkang awon. Jengges tenung santet temojong dhateng ujud kula miwah ujudipun para kawula sak Desa Kedung Banteng mugi dipun sisihaken kalian Gusti ingkang Maha Suci. Kula nyuwun kuat lan wilujeng. Sampunan puja kang prayoga. Niat ingsun badhe mayang lungguh ibu bumi. Bokong kok lemah lumpur teles bako keblat sekawat 5 pancer. Tanganku kalimah ngawi tutuk wara ngalah. Panggungku jagat kelir kurina lan wengi. Wayangku Kanjeng Nabi Rasul, kotakku jiwa ragaku, saronku grenteking pikir. Genderku ikat, kendangku pandhet dereng ati. Kempulku mega pengalap-alap, gongku ageng patrima buwana.
Sampunan puja kang prayoga niat ingsun mayang aja nyusi jabang bayi. Nyucuk satek liwure gadah aja ganggu gawe si jabang bayi. Wong lara pinaringana mulya waras bali ambles ning segara dhuwur. Ana wong dudu wong, ana wing dudu wing. Ana geni dudu geni, ana banyu dudu banyu. Ana geni gedhe saka kulon, genine Sang Hyang Bathara Guru bali ambles segara kulon. Ana geni gedhe saka lor, genine Sang Hyang Bathara Brahma bali ambles nang segara lor. Ana geni gedhe saka etan, genine Sang Hyang Bathara Indra bali ambles nang segara etan. Ana geni gedhe saka kidul, genine Sang Hyang Bathara Sambu bali ambles segara kidul. Ana geni gedhe saka dhuwur, genine Sang Hyang Bathara Bayu bali ambles segara dhuwur. Ana geni gedhe saka ngesor, genine Sang Hyang Bathara Penyarian bali ambles nang segara ngisor. Awa putih rupane tulakna payakna ambles nyang segara kulhu geni ususan. Yen durung picak matamu bali ambles nang segarane jagat. Wayah iki lagi tumaruna balung wesi kulitku panyektiku panglarku singgih ototku kawat balung wesi mripatku arka tanganku kalimangawi iku ora ngalah ya kuwi wingi siringin sungsang kang prayoga binwang ana samudra ana wong dudu wong ana wing dudu wing ya kuwi sikama salah binwang ana gunung aja sira tangi ngenekno Prabawa Lindhu lan Barat disampurnane Bapak Dalang sejati. Ginuting tias sing dadi sirah, ginuting purwa sing dadi mripat, ginuting manik sing dadi tutuk, ginuting menyat molah sing dadi kuping, ginuting manik sing dadi gulu, ginuting menyat molah sing dadi peru, ginuting sira sing dadi jantung, ginuting menyat molah dadi baune, ginuting sirah manik sing dadi netra. Aja ndorong, aja ngantek ambles sak jroning bumi disampurnakne Bapak Dalang sejati. Dina legi dadi pengambu, dina paing dadi paningal, dina pon dadi rasa, dina wage dadi pangucap, dina kliwon dadi rasa sejati. Dina setu dadi ulu, dina akad dadi kulit, dina Senen dadi daging, dina Selasa dadi getih. Dina Rebo dadi otot, dina Kemis dadi balung sungsum, dina Jumat dadi sirah. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun amrih sedulur ingsun 4 5 badan tat olah kang ana napasku, sukma seganda kang ana netraku. Ya aku luputa pangontonto luwih pangendikane si Cekutu. Sir eling dat eling, sir meneng dat meneng. Ya ingsun dat kang meneng. Sir cipta rasa kumala putih yaiku gurune ngelmu iki kabeh manik mulya panggonane Padaroh Muhammad kang dadi wayang aku apal halwa kebar akate wong sak gedung banteng iki kabeh ingsun sir suyut marang date ingsun teka meneng teka sirep date wong kabeh sirep sak tekaku asadu Allah ilaha illallah wa asadu anna Muhammadur Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ilah harupan ingsun, ilallah pangeran ingsun, badan nyawa ingsun, urip tan kenaning pati, eling tan kenaning lali. Mulya aja salah paran, datan ing kawuran dat langgeng, oleh margani gampang. Paningsun lanang sejati, manjing aja kemane Muhammad sejati, kudratullah menungso sejati, kabeh kabur sampurna. Iman rabuka sapa imanira sadune ora ana pangeran kanthil Allah ajil Allah agung unggahnya menyang pertapan wahyu jabang bayi kang anyawa jabang bayi kang mengku nyawaku aku mbiyen duwe sedulur saiki ketemu sedulur kelingane kawitane dipedhot pedhang kencana linandhesan masinangkling pedhot ingsun lawan sira rahmat lungguh ana cethak. Assalamualaikum salam. Iman rabuka sapa imanira satuhune ora ana pangeran kanthil Allah ajil Allah aku hanya menyang pertapan wahyu wahyu widada tumurunana mbun-mbun aku wahyu kayun tumuruna ing paningalku wahyu cakraning rat tumurun ing tutukku. Bismillahirrahmanirrahim. Awang-awang wung-wung gedhe sak payung agung tak panake barat angin dadi udan angudane wong sak buwane kabeh
gedhe cilik tuanom lanang wadon kafir Islam jin setan peri perayangan padha suyut marang aku aja laweng jalma menungsa ora suyuta marang aku atung kayu watu padha suyut marang aku saking mandine kang panah tak panangi gunung guntur tak panangi segara gedhe asat tak panangi kayu gedhe rubuh tak panake ombak gedhe lulut tak panake brama gedhe lulut kutu-kutu walang ataga padha lulut ya aku sukmane Sri Gunggu Bismillahirrahmanirrahim pul mulya jini Bagindo Sulaiman ora ana Bagindo Sulaiman ya aku Bagindo Sulaiman ana sukma saka wetan sukmane sak gedung banteng merembah marang aku ana sukma saka kidul sukmane sak gedung banteng merembah marang aku ana sukma saka kulon sukmane sak gedung banteng merembah marang aku ana sukma saka lor sukmane sak gedung banteng merembah marang aku ora ana Bagindo Sulaiman ya aku Bagindo Sulaiman aku ngadeg ana satenging bener lungguh kemanik kumointen rineksa malaikat papat mbawake dina 7 pasaran 5 sejatin malaikat kang saka etan putih rupane kang saka kidul abang rupane kang saka kulon kuning rupane kang saka lor ireng rupane jual awal jual akhir paningali nyo kabeh padang mas gemawang Allah sejatin urip kula nyuwun sumute wong sak gedung banteng marang aku sumuyut saking kersaning Allah gunung-gunung pelunggu aku kapilindung perbawaku macan galain dadaku singa baronganing bokongku kilat-atit kedhepku gelap seketi pangucapku gelap sayuta panggetakku rep sirep omong kabeh marang aku Bismillahirrahmanirrahim sukma yang kang dadake sukma kawula aku barang srengenge sumirat aran kembang staman aku barang srengenge beduk aran kembang satirta aku barang srengenge asar aran kembang sati blelo bagus rupaku arum gandaku aku lagi waringin tumuruna ditandur tengah segara dilepi lemah kencana perdapaku kuwur kembang kulintang sariku rembulan singondulu singondeleng wong saking kabeh nyawang aku Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam. Nabi Sulaiman kaptenku, Nabi Daud suaraku, Nabi Yusuf rupaku, Surya saka wetan paningalku, rembulan saka kulon cahyaku, lintang abyor pepundhenku. Menungso kang urip salubeng bumi tak sapu mlumpuk mrene. Banaspati gendruwo tak sapu cat menyang segara kidul. Kali siji dayang kedung banteng anungguwa, tentremna, slametna, kabelna. Tekakno wang kanan kiri mubeng tepung gelang lanang wadon kabeh sapu jagat yen sira nuruti panyuwunku apa kang jumeneng ana paningalku iki mung sani aturku Muhammad dar ilahi robbal alamin Assalamualaikum salam Sri Sedana Sri Sedani naga kepah naga kepuh padha sira mrenea aku njaluk sandang lan pangan aku njaluk emas lan picis aku njaluk dodot lan sewek nur sirep arane sandang nur cahya putih araning pangan roh adam roh sebarang manik aja sira takon rahura rahira wis ana ingsun berasih marang ingsun ana donya metu saka guwa sira gurung dicipta teka digoleki gampang saking kersaning Allah Assalamualaikum salam sang ari-ari abang cahyaning ati sang ari-ari ijo cahyane peru sang ari-ari kuning cahyane purus sang ari-ari ireng cahyane limpa sun jaluk krektenira pomo yen dadi kondha yen ora dadi dadekno secadara makadem sarpin tombotan satu bangsa yen rina manjing ing cahya yen wengi manjing githok gigirira Assalamualaikum salam tanto putih to sing tokit sir ana ananing pangeran lah ayo manjing mligi jerone dada sajrone dadana lungguhe sukmaning Allah Assalamualaikum salam kundat kun nyawaku sedulurku tuwa kang mertapana jroning wayang aku kang madha rupa kang nunggal rasa endi sira metuwa kudu ngono aku pagrana aku ling-lingono aku kang jumeneng Allah ana jroning guwa garbaku tetep tan kena wah lan gingsir Assalamualaikum salam sang kintel putih
Aja sira mobah aja mosik yen ndak mobah puserku bong putih long putih ya aku lungguh ngalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sun mateke ajiku dina 5. Oparane dina pasaran dina legi. Bagus rejadil pepakno sedulurku. Bau kiwa bau tengen sikil kiwa sikil tengen. Iring amping kiwa lan tengen. Ingsun pinayungan malaikat ngisor lan dhuwur. Ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksanan badan ingsun lan badane para kawula sak desa Kedung Banteng ana kang cidrala balekna. Oparane dina paing bagus palario pepakno sedulurku bau kiwa bau tengen sikil kiwa sikil tengen iring amping kiwa lan tengen ingsun pinayungan malaikat ngisor lan dhuwur ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksanan badan ingsun lan badane para kawula sak desa Kedung Banteng ana kang cidrala balekna. Oparane dina pon bagus rejagun pepakno sedulurku bau kiwa bau tengen iring amping kiwa lan tengen ingsun pinayungan malaikat ngisor lan dhuwur ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksane badan ingsun lan badane para kawula sak desa Kedung Banteng ana kang cidrala balekna. Oparane dina wagi mbok Dewi Rengganis pepakno sedulurku bau kiwa bau tengen sikil kiwa sikil tengen iring amping kiwa lan tengen ingsun pinayungan malaikat ngisor lan dhuwur ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksane badan ingsun lan badane para kawula sak desa Kedung Banteng ana kang cidrala balekna. Oparane dina kliwon mbok Dewi Urean pepakno sedulurku bau kiwa bau tengen iring amping kiwa lan tengen ingsun pinayungan malaikat ngisor lan dhuwur ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksane badan ingsun lan badane para kawula sak desa Kedung Banteng ana kang cidrala balekna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam. Ingsun toh jaline dat kang maha suci, kang murba masesa, kang kuwasa ngendika kun payakun. Dadi saciptaning sun ana sasedyaning sun teka saka karsaning sun metu saka kudrating sun. Bapak Lurah, kula wonten pangandika ingkang adhawuh Ki Dalang. Gandeng anggen kula murwa kala sampun paripurna sak pengker kula. Desa mriku sampun tentu beda menapa-menapa. Menapa ingkang sinedya para kawula sak Kedung Banteng sedaya tansah pinayungan dhumateng Gusti ingkang Maha Kawasa. Mugi-mugi kemawon kinabulan ingkang dados penjangkane para kawula ing tak desa Kedung Banteng Ki Dalang. Nggih. Kakang Dalang sejati. Apa jajar kala? Bareng Kakang Dalang sejati matek mantram sewu kelulusan bebayuku ora iso nglawat. Mula Kakang aku balekno marang mula-mula aku tak sumingkir so sabet sabone desa Kedung Banteng kene ya. Ya meremo samatara jajar kala balekke marang ajal mulam. Ya Kakang Dalang ngestakaken dawuh Kakang. Bapak Lurah, kula wonten pangandika ingkang adhawuh Ki Dalang. Keparenga kula nyuwun pamit sak pengker kula
ing mriki sampun rubeda menapa-menapa sembah kula ingkang humiring paduka Kidalang. Ayo Kakang Semar nyuwun pamit, monggo Kidalang kula dherekaken. Bathara Bayu, piye? Kanjeng Rama Semar pangandikan Kidalang sejati. Mbok menawa isih ana kang kejijir, ana kang kliwatan, ana ing desa Kedung Banteng gandeng sira ki dewaning angin. Angin Garuda sing mbok darbeki enggal taman kareban kasembadan gegayen para kawula ing Kedung Banteng. Ya, ndak tindakake apa kang dadi sabdane Kidalang sejati.